Tuhan, sedaya para jamaah, pengawasan Jumat pagi, rahimakumullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Menika pertanyaan ingkang pertama. Romo ya ingkang minulya, kula salat salam boten mawi noleh kanan kalian noleh kiri, langsung kula mengusap rai angsal napa boten, nyuwun penjelasanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enteng niki ya kose. Kula wangsulaken jenengan. Salam niku hukumnya wajib, nopo sunnah, nopo wenang. Sing aku diwalo. Kangge salam niku hukumnya wajib, nopo sunnah, nopo wenang. Nek ten salat kadosi wajib, nek di umum kadosi sunnah. Dadi kuseng kula takokake niku lak noleh bab salat. Ngoten nggih. Aja kula takon salam sak jroning sembahyang niku hukume wajib napa sunah? Wajib. Wajib niku kudu ditandai sarana jelas. Assalamualaikum, mojo ngono di salat. Den iya malah ya timbul wajib ilabihi bahwa wajib menikah siapa bani lama sudah masyarakatina Muhammad wajib lho nge Romo yang kami dulu kulo mendoakan anak kulo yang mati dan juga yang masih hidup kulo datusakan setunggal angsal nopo mboten nyuwun penjelasan pun. Terus carane ya nopo ngono kok muka anak kulo wis madhep beci urip ngoten aja kuningnya niku sing jelas ngoten lho dongakno anake sing wis mati ambek sing wis urip dongane kudu jelas kadang mboten jelas. Iku jenenge gak ndonga syukur maca. Amin. Mesti ini selamat dunia akhirat. Mesti ini. Aku jagat. La masalah sayyidina Muhammad. Romo ya ingkang minulya nglampahi salat tahajud tuwin hajat. Salat malam. Dan anapun salat maghrib, isya, subuh napa menika termasuk salat malam, nyuwun penjelasanipun. Salat malam enten dhewe. Salat badal isya enten dhewe. Diarani napa? Sunat sembahyang sunat tangane. Napa niku diarani? Badal salat sawise salat niku. Ya badian. Kopiah dan badiah dan lengge sembahyang badiah sembahyang kopiah ikuti be boten iso dicampur aku ngelakoni ngene iki wis ambek kanggo sembahyang bengi boten iso nanti sembahyang bengi ikuti be sembahyang badal isak de boten iso dicampur dongane kapodo napa. Berarti piyambak-piyambak salat malam antara sing serba. Lama sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Romo yang kami dulu siam saat derengipun riyadin besar menika dinten tarwiyah kalian dinten Arafah. Nyuwun penjelasanipun. Nggih. Poso tarwiyah Arafah niku nemen gedene ganjarane poso sedina diganjar kaya poso setahun
pasarang dina pada dikajar kalau pasarang tahun ini gak poso jadi waktu Tuhan sampun menikah sementara pertanyaan kangge kula kirang langkung pun aku pangapunten wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini wonten masalah yang penting ya. Tiang sing kabuhan hutang banyak. Niku menapa bocor majib untuk sedekah ya. Lho, nek duwe utang, ojo kesusu sedekah dhisik. Utange sampun. Sauron dhisik. Utange disauri dhisik. Sedekah hukum sunnah tapi nek nyaur wajib. Yo lah wonten nanti. Jadi disauri dhisik, mangun terus mulai sedekah. Tapi asal mboten ya. Napa ni? Win sedekah mboten asal mboten. Sedekah aja akeh-akeh wong utang iki. Utang guru lunas. Utang ini sing wajib niku dhisik. Sauri dhisik. Hukum sunah niku dikareh. No, padha sing sunah dhisik no. Ini kaya ambeng aku nak terus susume mulutan aku gak kaya ambeng polanya sini utang cicil aku jake gibang gak melok mulutan bala tahsaban bambu khalifah wak tanpihun tahside yang kan dikersahkan kaniki tembung gunung ibu gunung temanan kami sampai hasil kami tidak silakan gunung jago aku a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim fala tahsabanna allaha mukhlifa ghadihi rusula inna allaha azizun dzuntikam fala tahsabanna allaha mongko ojo nyono temenan sira Allah ing Gusti Allah mukhlifa ghadihi ingkang nulayani janji ni Allah rusulahu ing piro-piro utusane Gusti Allah. Wajan dhewe pesangkaan Gusti Allah nyulayani janji nang utusane. Inna Allah ta'ala Gusti Allah iku azizun zat kang menang dun dikomentur kang duweni siksa. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi wassamawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Yawma tubaddalul ing dalem utawa ing dinane den ganteni apa al-ardu bumi ghayral ardi ing sakliyane bumi bumi besok itu ya si gandanya wassamawadulan biru-biru langit ya di gandanya wabarozulan podo ngedeng sopa menung sokabeh lillahi maring Allah al-fahidi kang podo tunggal al-kohari turkan murto waseso ganti langit nopo di ganti bulan ana sembarang diganti ben sewu zaman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi tenare wedok sawan kanjeng Nabi tangane niku diketokno tangane niku kobong keting ciker-ciker sawan kare nangis takut ni kalau kanjeng Nabi lah pernah
teko-teko kormane dan saya kata Nabi tangan kula sakit kena apa tangan kula dikiketing jikar bukan niki kopong kata Nabi kopong kena apa impian menjadi kenyataan mimpi apa Allah menanginya yaumatu badan ardu gairul hati kalau mau dalu ngipi ada Nabi rumongso kalau kiamat niku teko ternyata kan Nabi situasi kiamat niku situasi yang menyedihkan dan yang membingungkan ya nopo lek mboten sedih mboten bingung kan Nabi sak jagat ngeten boten enten piupan babat pesen. Nggih. Lemah diganti tembaga senenge didek nomong sagayukan. Lho mlayu ngalor ngidul ngeten bulan kali mular. Dicekan karo malaikat menungso lapo kon-kon nangis. Gak situasi sehingga teniki mereka dulu nangis. Liane niku enten sing kula tangisi. Luwih gede opo. Mak kula, bapak kula, mpun mati dahmu. Mak bapak nilu teng neraka napa teng swarga. Termasuk kula kok gak ana wong sing mikir nang niku. Mak bapak ngetek karena tukaran royoan mungkin buatan enten sing nangisi wong tua ini buatan itu buatan enten mak bapak ini pun nang rokok nang nang suara mereka dawuh kanya Nabi ayo awamu tak antar nang rokok kakaknya kepanasan bukti no bapakmu mahmu ngerokok omur suaraku iya kula diantar kali malaikat dan gani ngerokok iya Masya Allah tiba-tiba itu ngerokok dikuantan pintu gerbang ada tulisannya wa amma makhobat mawazinuhu bakummuhu hawiyah wa ma adraka ma hawiyah narun hawiyah nas'alullah al-afwa sampai aneh teko berikut itu dungu nas'alullah al-afwa wal hawiyah pengenok muni-muni yuk hadin yuk memanduk-manduk doa jadi nek enten kaya ngoten iku ndonga. Nabi kula kali malaikat dijak nang neraka. Tibake sing diarani neraka niku kis tanah api. Neraka niku kis tanah api. Tenggeriku kula ulu salam bapak. Bapak mboten semawur. Adik kula muni alhamdulillah bapak kangun roko. Matur-matur ulu salam nama. Assalamualaikum mak. Dadak mak jawab salam waalaikumsalam. Kula mular kanjeng Nabi. Mak kula kandhani sampai modal mak kula jane semerep kahanane sampai teng neraka kula niki kali nangis mak ketinggal niku mboten kok diobong mak niku loro mok gelas nek diobong iso mengidam tapi nek gelas tawaan dan mak kali mular mak kula takon iso benten neraka iya bapak ten pundi jawab bapakmu kaya tae
Salah nopok bapak kaya baik. Biar nenek ngomong aku cinta kepadamu saya dan semati ya. Lani kalau ngomong itu juga mau wajah jakatin ya kalau anak-anak ini gak beres. Gak beres. Kalau mular, mak ngomongnya ngotot. Kene ngoten nanu mak, bapak kula padosani ya golek ana kampen ngentas aku tekan neraka. Tibae kula madosi bapak teng swarga. Pintu gerbang nang swarga niku enten tulisane wi berarti sedekah minta maliki mukhtati. Bapak kula uluhi salam jawab waalaikumsalam. Kaya anakku Fatimah kebak. Geling-geling niku bapakku lho. Bapakku lho aken. Pak, bapak. Sampeyan teng swarga kaya mboten enak. Kok iso sampeyan mboten nyambangi mak? Jawabe bapak aja ngomong ngono nah ya. Roti-roti kelemben. Saiki pian apa sebabnya aku nang swarga kok makmu nang neraka mergo makmu iku nek dituturi ndak wah angel angel masyaallah angel tuturane mulane wong lanang ya kudu kena dipercaya wong wedok aja ndak bleh ndak bleh mak muda dituturin doa sampai dengeri kila nolongan iki pegawai aku bisa pendino diparingi pegawaian dudum banyu syafaat iki gelas berlian bagi berlian morong berlian isine morong iki banyu syafaat banyu teko-teko kausar telokone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sopo sing ngombe sagelas sak walak salawase kekarone bapak nesok banyu sagelas jane Nabi ngiring bapak kula dhewe langsung kula jupuk kula gawa mlayu kula madosi mateng neraka. Bareng kula teng neraka Kanjeng Nabi mak kula bengo niki lho mak banyu syafaat pegawane bapak dundung banyu syafaat. Nggo mak sampai tampani sampai minum. Ing rene tangane mak rupa geni gelas. Gelas isine banyu syafaat tersentuh tangane mak meledak. Ngesoki tangan kula banyune dadi umek tangan kula niki malah dadi keten ciker bungker angene ngoten nulungi wong neraka niku gak tambah oleh nikmat tapi jare wong nek lara niku kuwo tangan kula ciker tuker aja nabi dawuh. Ya nak, kira ini kau ngebuat imammu, tanganmu tak sabar di cewaras. Lari wedok ini kerana hari sholihah matur. Wallahi kanjeng Nabi kula sowan ini buatan butuh waras. Kula namung nyuwun izin datang panjenengan. Kula niki panjenengan idene tak genteni mak kula teng neraka. Subhanallah. Kanjeng Nabi mula. Bacaan kender-kender anaknya sholihah ini anak-anak mereka sholihah yang mali-hali biung rayaan pada istana ya Allah orang kata dari rayaan pada istana bisa cepus mari desa cepus ini sampai gak wabuh enggak nyampang hati ya Allah. Kula niki angsal pangestu panjenengan. Kula niki yang mohon terima warisan cek dudung dulur-dulur. Bojo kula niku kula wuruhi temen kono jarane jare warisan. Apa jane aku? Warisan iki gak mesti barokah.
wis ayo kata jaluk warisan. Alhamdulillah di parokah saya itu bojo kula manut. Kok bojo kula melentang ngoten yo. Manut parokah saya itu anak kula sekolah sarjana kabeh sing ngapal Quran siji. Anak kula wis tak kena omah dhewe-dhewe tak kena omah dan kena mobil dan ada kena mobil dan kena mobil. Oh, tadi ada solas dia berkakaian di mobil kabeh. Mobil kula dhewe limo. Kali tak terjadi kayu. Tadi perlu kaya kaya ini ditelusuri. Ayat inna allaha azizun tuntikam Gusti Allah tetkan menang tur Gusti Allah niku kang nyiksa yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar tadi kata ing dalem nalikane bumi diganti diganti liyane bumi sing ngen langit ya diganti nek wis kaya ngoten niku jengleh jengleh kabeh niku kagungane Gusti Allah masyaallah. Kula terusaken critane arek niku wau matur dhateng Kanjeng Nabi. Arek niku disyafaati Kanjeng Nabi sumpah. Kula niki jenengan ileni tak genteni mak kula teng neraka. Kanjeng Nabi dawuh, tanganmu sing kiwa tak gondeli iki jenenge andhuk gawe tanganmu sing tengen lebokno nang neraka. Tibain neraka niku dikebone tangane arek wedok sing gandeng karo asane Kanjeng Nabi. Kene neraka mati terus. Sak monten sahate Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Masyaallah niku dawuh. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa hamba ini. Pokoknya hamba ini ku cinta datang Kanjeng Nabi. Wong cinta ini ku ya kayak dulu diketok na cinta ini. Orang omong tuh ngomong cinta na Kanjeng Nabi muluk-muluk mulutan boleh jago sih di kaya san suwi-wi suwi jago kok suwi-wi yuk sih di kaya san suwi jago lah aku tak karo rasanya. Ya Allah watarul mujrimina yauma idzin muqarranina fil asfad wataro lan ningali sira sira niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mujrimina ing wong-wong kafir yauma idzin ing dalem dina kiamat muqarranina kang podo dan gandeng renteng kabeh bil asfad ing dalam pira-pira rantai kang kuat bisa ngoten wong lanjut nih napa sih manane lanjut nih alane kebajut mulane kalau kali panjenengan neng lakoni lek yo aja sampai kebajut. Mereka ringan unik cik kena diudari tapi nek wis kebelajut bali ini anger nih Masya Allah uang nek wis ditaleni rantai kuat karo wong-wong sing lajut saro piluhum ming kodiron wa tasya wujuhahumun sarabiluhum utami piro-piro kambine ana
wong mujrimi besok yang digandani kelambi min kodiron songkodini godokan lampu godokan aspal kelambi ini wong sing lajeng niku godokan aspal watah salah nungkepi ujuh agung ing pira-pira raine wong lajut apa anaru geni neraka dadi digerocok ngoten niku dene kula kale panjenengan ayo sing akeh maca istighfar astagfirullahalazim innahu kana istighfar ini kok penting biar ini kok yang tetamu duduk orang Madura sowan orang Madura tengahnya Hadratu Syekh Mbahe Khalil sowan mereka ini kok kita koni ke orang papat kok mereka ini bisa keluarkan boten jadi gis nas keluarga, gis nas tonggo, niki wong liya, daerah dewi-dewi, sowan niki tujuane dewi-dewi. Nggih, panjenengan ngoten kula takoni sito-sito. Sampeyan kula takoni, nopo keperluan sampeyan? Sewu, bayai. Kula niki bangkrut. Biyen kula niki sugih luwih-luwih, saat niki kula niki mamlarat kedaharan. Sakete boleh kembali ngoten niku ya napa ya. Sampeyan kula ijazah nek gelem lakoni dibalekno dadi wong sugih. Luwih sugih tinimbangane sing sak niki matur nuwun ya. Sampeyan kudu akeh oleh maca is ngoten ya Allah terus tamu siji ne ditakoni sampean enten napa kula mboten bangkrut ya lalu napa bojo kula gelem ilang yo napa carane bojo kula niku saged lulut buatan percaya-percaya ya hidup mulai jendai namen lakon ini singkata oleh mojo istiwa medal madun-madun singkari sampai anak dan nopo yai kula niki buatan kok bangkrut kula niki buatan kok bujuk kula kena hilang terus daerah kula ini kudu diubek maling sampai sing joko dan wali sampai ini kepingin desa aman sampai sing akeh oleh moja wong gue jawab ini gue ngomongan sampai dijajahin nopo istighfar sampai jajahin nopo istighfar badan keliru aja oleh bicara badan keliru aja ini oleh bicara mau ngonoko balik ditakokno engkau naik dilakoni keliru kau no kawani kawini tuas ngelakoni sowan mana yang telu badan sama yai mungkin bisa bu jadi ke bangkrut istighfar singkulah ujungnya gelap ilang istighfar terus ini ke hancur kemaling omah perkemaling di istighfar wajan keliru aja sama ini jasa kok dia untuk istighfar bodoh oke kula wau ngejasa cuma kata tutu no dasari tadi dasar niku penting. Quran dawuh
Fakultus tagfiru rabbakum innahu kana ghafara. Cici yursilis samaa alaikum midrara. Paceklik kau nak undang akan macam istighfar anjir. Wa yumtidkum bi amwalin wa banin. Jadi sampean bandani sing entek iso boleh kembali. Sampean sing gak duwe anak diparingi anak. Wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Desa sampean subur makmur rumah di kahroh jinawi sing diarani baladatun tajibatun warabun dan istighfar ini penting. Nah kalau kalian panjenengan sambat tol gak tau mau coba istighfar jadi bagaimana sambatan saat ini kalau ngijak saya panjenengan lewat Hadrotus Syekh Bahwalid Bangkalan kalau kalian panjenengan duwe kesulitan apa wae ayo sing akeh maca istighfar. Yajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha sari'ul hisab. Satu menikmati si Allah Allah lihat jahsia terapun balas sopa Allah si Allah kula nafsin ing dalam saben-saben hawaan ma ing barang kasabat kang lakoni apa hawaan. Jadi kabeh niku sing nimpa nang awake dhewe-dhewe niku mboten piwalese lakone dhewe. Innallaha satamling Gusti Allah iku sariul hisab. Cepet oleh hisab. Hadza balagul linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidu waliyadzakkaru ulul albab. Hadza utawi iki kang dinutur iku balagun den tekaken linasi maring menungso waliun darulan telapun dan weden-weden di sapa menungso bihi kelawan iki piwales wali alamulan supaya ngerti sapa menungso annama huwa angin pestine utawi Gusti Allah iku ilahun pangeran wahidun kang maha siji waliyan zakaro lan supaya eling sapa ulul albabi wong kang duweni ati sing bersih entek. Nah ing rene ayat iki entek terusé besok tapi saniki perlu kula cerita. Hadirin kula kalih panjenengan besok iki dan tenggene yaumul hisab. Tenggene yaumul hisab. Mesti ditakoni sampeyan iki ngelakoni sembahyang gedhe ganjarane niku sampeyan niku niru-niru takono gurune. Nggih. Sampeyan jawab kalau ini kaitan guru ini sopo gurumu pakai bis umpar lagu ini saya ke umpar bis
gak usah kon mlebu swarga nek padhes durung kroke ning. Dadi gurune niku sing ditakono. Mulane kula kali panjenengan ayo sing ati-ati segala ilmu di guru. Tadi kapan itu ada tekano, terus gurune ditekano. Tibae tadi guru niku nggih kalah kok karo santrine. Dipanggil nang swarga niku gurune kate budal dilono. Aja budal. Nek santrimu durung mlebu swarga kabeh. Allah. Nek kon kesusu budal ninggal santrimu iku dudu guru. Mergo sing jalani guru penedi guru penedi. Ana guru niku glugu turu. Sing gak enak guru niku wagu tur sarung sing gak enak. Masya Allah. Tadi kape niku sempat tadi pertanyaan. Tapi kaya kula kaya panjenengan iki enak mawon. Enak mawon. Sampai ngaji dan bodi dan karang nomor sama si muru ya aku bisa dicelukin kurang dicelukin ngonton sama guru maidana aja kasih subuh dalam guru dalam guru dalam tipe kari-kari kalau lawas saya kan menurut ya kalau ngonton matur di jiwan pandungo insya Allah kalau tanggal kali berangkat haji. Amin amin. Haji ni gua saat ni kira macam telung. Sing haji biasa. Sekejuta. Sing haji plus 200 juta. Kalau ni kira haji purata. Haji purata ni gua petang 200 juta. Nah sampai ya naik kepingin sana kita langsung budal boleh kaji purota. Tadi kaji purota ni aku ngaji ni cara yang ditutup. Kaji plus tutup, kaji biasa tutup pendaftaran ni. Nek kaji purota selalu dibuka si ciwang mek petangan plus juta. Men, duit sampai sak kota ya, ada bakal mana? Namun, tinggalan ini. Nah, kalau angsal panas tu macam mana? Kalau lagi tu Bali ni, aku nangis. Men, setengah hari nangis. Bayar dendamu. Sakit tayar ibu. Kok susah? Saya tu susah. Susah nopo, ini lo kangen tanah suci. Lah kalau mereka ini kan jika ngejayai mereka. Mula ada nangis ini. Lagi lo nopo juga sampai. Ini rapi nih lagi. Balik. Lagi si jiwang petangatus juta. Oh Jakarta ini terus ngomong. Gini ku mbak, kalau pergi ini haji ngejam mbak ini haji bareng-bareng kali kulo. Nah haji biasa pun tutupan, haji plus ini kan terdidik pendaftarannya. Saat ini monggo melok kulo damakon. Jadi kulo dan ini kutian papan. Sama ini kan ini kalau ngelong-ngelong. Lu waktu ngane, ustaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan analuhiha ziyarata harumika wa harumihi sallallahu alaihi wa sallam pun apal tapi gak diwocok duwe iya panggis dunia langit aku diwocok duwe itu kok amin dikawin nopo dungo nengah oleh buruan tak kok dungo nengu sing diborek buruan ane. Jadi mulai
Gusti Allah ya dahe pun dawuh udeg muni astajib lakum niku mboten nate takon duwike mboten tak. Sapa rene meneh terus ana sing ngajal. Nggih. Udeg muni astajib lakum. Donga tak sembadani. Nah sampean sing katane kepengin tok tapi gak aja ndak kok mikir nak haji sok main kok nang wayu niku lho. Aduh. Ya Allah. Ini ku mawon kan sakit kula aturaken kurang lebihnya mohon maaf nggih. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.